Ya. Memanis merati. Kenapa? Neng bro, biar. Wis yang perlu dilongi tabuhane drang terus. Ya. Rasa seru-seru. Terus ngono. Aku iso ngomong tak tak tuntak gundung-gundung. Wah. Ketake karo kagel ketake. Wah, wis ayo brebeki tanggane iki wonten wong. Ha iya. Yo, sing sak nganu wae sak apa jeneng kanggo perasaan lho tak tundes tak tundu tak terus teman-teman anon wae rasa iya ngantel ora. Ayo kebayang nek piye tenang kae nang lapangan kae robo antar iki rasane kurang bener. Bayangane iki nang lapangan bae. Kayane. Lah sadar. Montang mante. Mong oh ya. Udah nak montal mandir. Kayak ditawan. Kayak ngawe-awe. Kang masih roduk wong bagus gampang kuota Anda telah mirang-mirang. Ya. Kembang rawe. Mantul lah. Coba mirang-mirang ke itu. Jasa wis mah. Bapak-bapak jasa wis mah.